ngajiyo golek guru ben nyambung sanad keilmuane. Girinawa Nuswantara iki yo kanggo dalan latihan ngabekti marang wong tuane uga gurune penting utamane marang pangerane. Ayo ngajiyo mumpung esih muda mergo sing sepuh ya seneng ngaji kanggone melaku amrih ngerti dalan ayo sinau sing padha tenanan. Kesempatan ojo dibuang kanthi percuma. Eman-eman nek nalikane awake dhewe sing ngajak dewasa wis tuwa nembe krasa bahwa ilmu iku penting banget nggo dasar urip nang alam donya. Mulane padha ngerti yo bekti yo marang wong tuwa, bektiyo maring wong tuwa, bektiyo karo gurune barokah nganggo yakin. Supaya bisa hikmah dasare roja ing barokah pinter utawa bodoh iku wis ginaris nanging kudu sinau netepi ing sarate mulane manut marang kiyaine golek ilmu ning alam donya golek guru syarat kang utama supaya awakmu merkoleh kamulyan ginawe sarana ibadah tenanan. Sarate seneng anggone nglakoni yo kanggo dalan latihan ngabekti marang wong tuane uga gurune penting utamane marang pangerane. Ben berkah uripe yo tumuk ninah istiqomah khidmah barokah manfaat maslahah netepi teko hukum syariah golek guru ben syarat ilmune nyambung munggah. Mulane padha ngerti yo bekti yo marang wong tuwa, bektiyo maring wong tuwa, bektiyo maring gurune barokah nganggo yakin. Supaya bisa hikmah dasare roja ing barokah pinter utawa bodoh iku wis ginaris nanging kudu sinau netepi ing sarate mulane manut marang kiyaine golek ilmu ning alam donya golek guru
syarat kang utama supaya awakmu merkoleh kamulyan ginawe sarana dalan ngerti dalan ibadah tenanan. Kirinawa nuswantara iki yo kanggo dalan latihan ngebekti marang wong tuane uga gurune penting utamane maring pangerane Kirinawa Nuswantara